pembukaan sih yuk. Iya, Bu. Tak kunci dhuwur. Walah iya. Penuhune Mas Dimas ngantek pe ketabrak kunci ranem di sandalem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Mbak Yi pemirsa. Arep gawe konten pemirsa. Yuk. Saurunge mantuk nggih konten sik. Dagak lawange dagak mbok buka, sik. Ya wes pemirsa, aku tak gawe konten sebentar ya pemirsa. Kimang kinara lagi pe ibu apa mantuk, emang aja mantuk sik mbok gawe konten sik kono lho, ambek Intan ben duwe konten. Yo nang omah pe apa leh? Biasa, pe umbah-umbah leh kae. Wong diumbah ning kene yo ora oleh. Niku mbane sapa jen umbah. Yo ora yo diumbah dhewe, diumbah ning kene gak oleh kena apa? Ya kumbahane lah, kumbahane sapa lah, mosok kumbahane tanggane. Ya wis ayo. Ora aku ora pengen ngongkon kumbahno sapa-sapa, diumbah dhewe kumbahane kok. Iki judulnya tentang kumbahan. Mbok ya nek dijak konten ki ya rene to, Nduk. Ngono iki sing tak syuting ya sapa leh, Nduk. Oh gak bareng ngono mah. Wah, lah ngono lho. Ki mang rek kuning-kuning kabeh iki piye to? Lah wis ora ketitir, Mak. Lah apa ning ndi tan apa tumbas seblak ning ndi nggone Mbak Rita jere Rita Sugiarto. Kula tapi pun cerita Make nek anu ajeng tenggene Mbak Deni ngoten. Monggo Mbak Mohor. Walah Make perkebunane pepaya. Walah. Walah. Deh, Mak ning kono tan? Nggih. Mak eta mriku. Nggih. Nggih ta? Nggih. Nggih Mbak Deni wonten. Anu tiange tesik Sekolah? pompor mangsul. Oh, nggih. Oh, nggih. Tak entasi. Anu. Mengke badhe teng Mbak Romo, Nggih. terus ajeng ngirim Nggih. ngantos jam 1:30. Oh, nggih. Tapi mengke Panjange ngoten. mboten dangu ngoten. Bu. Terus niku Dek dipo anake. Ada sekolah. Badhe nyeblak Intan. Wah, Mae. Nggih mengke lah. Oh, mungkin. Nggih, Pak. Matur suwun. Pripun leh, Mak? Nek Mbak Deni mboten wonten iki, Mak. Mbak Deni nembe medal. Nggih, matur suwun, Mak Sumini. Ayo Tan. Duduk Tan, ayo. Ngerumpitan. Gak jadi pemirsa, soalnya Mbak Deni sudah tidak jualan seblak. Libur dulu. Lubur sampean libur dulu, guys. Terus ketemu ta Mae. Aduh. Walah Mak jenengan KTC jios niki njeng ben panen. Nggih, tutupi badhe dimplok codot. Niki codote klambi kuning niki lho, Mak. Wis tak tutupane KTC Mae. Jeruke Mae, guys. Aku mau nyuting pemirsa ora nek aku penjaluk engko mbok ndo rampok neh. Gimana aku mrene yo dijak Mak Dame. Saya Bu monggo mriki. Tenan pemirsa. Aku dijak ngene mang karena ada sesuatu pemirsa nggih. Sesuatu itu apa? Tidak saya ceritakan karena itu nggih sesuatu. Saya ngobrol dulu nggih. Duh, ku sandalin nang ndi? Kan sandalem nang ndi, Dok? Oh.
Nah, ini sudah ketemu Mae, pemirsa. Wis pokoknya sini Panganan bojo rong tek. Lah, Ini coba titipan Eko. Mas Eko, Mas Mandor. Ini beda to, Bu. Nyangoni nek ra nyangoni ya beda. Aku nek melempem tan. Nanti sangone beli ki rantok lah kok. Loh, kok ngene? Kula niku berangkate Mas Eko pas niku mboten ngertos. Kula kan mau jaga pendilan. Lho, bubuk, Bu. Ya Allah, kok pinter. Alhamdulillah sampun rezeki Bubuk. bubuk. Bubuk dari sana Bu asli. Saking Kok lampung. pinter Kena tanganmu lho, Tan. Kena tanganmu lho, Tan. Kadang satan ambil apa tan peso. Bahaya lho Tan acuan. Ambil peso, Acuan Dok. kena tangan kebelah. Kele, Bro. Terus iki Terus makan. Oh. Apa iki lho Bu? Jangan macam toh. Nggih, nggih, Contoh wong panganane kok terus perkara panganan iki liur ngatekan guys untuk kono untuk kene. Ada monggo. Nggih sampun matur nuwun, Mak. Telepon Manuhara lho ya. Kok angel Mbak Manuhara ditelepon ket mau gak iso. Kayak eneng. Aku ada urusan penting. Ada sesuatu Ben, pemirsa. tapi anggap gak disauri Ditutup, diteni. Nek, ditutup aja nih. Oh, iki lho Tan. Bisa. Ada lho Tan. Datun. Terima kasih, Mak. Orang kena kasih telepon nek mau. Ada sesuatu. Untuk jajan konggone Ekon Mas Eko. Niku sing ngeterke Sri. Oh, Bu Deh, Sri. jajan saiki deh, saka Mas Eko. Eko. Iya. Mau nggih enjing wau, Mak. jajan ora apa-apa. Anu sinten mau ngene Mas Dimas, Mas Jaki, Nggih. Pak Rohingya, Pak Rohimen, terus nggih Mas Aji, Mas Suryo, Mbak Yes kali Mbak Lupi. Ketinggalan wong ngoten teng kresek ngajeng lho. Pendagang karet tok. Nggih. Mari. Kopi rasa karet. Mas Eko. Tanun ketun. Sampun Mak, sampun. Gede apa kok? Ya Allah. Pangan. Nggih, nggih, Mak. Mate Alhamdulillah, bangun njaluk sipak sampun. jajane. Njaluk sipak tak Iya, iya. Ah nanti kesini Tan. Bisa Lihat lihat Mbak Kemi. Maca. Macak Kartini. Selamat Hari Kartini nggih tanggal 21 April. Semoga wanita-wanita Indonesia dimanapun jenengan berada menjadi wanita yang kuat, tangguh. Seperti ini contohnya pemirsa. Seperti ini juga. Alah, Pokoknya Mak. ibu kita tuh Ibu kita Kartini. semua ibu kita Kartini. Semuanya Emansipasi- wanita Indonesia luar biasa. Emansipasi wanita. Nek semboyan ibu kita Kartini apa Bu? Habis gelap terbitlah terang. Nggih. Ngetingale ngoten. Nggih, pokoknya pahlawan itu mempunyai semboyan. Semboyan. Kok Mbak Mun? Mbak, semboyan Ibu kita Kartini nopo kan menciptakan buku Habis Gelap Terbitlah Terang. Semboyan Ibu kita Iku ra Kartini anu nopo? Bu, iku penciptaan Penciptaan buku. Buku. Nggih, semboyane pripun, Mak? semboyane. Pripun, Mbak? Aku yo kok tek buntu. Anten nok. Ketek Semboyan Ibu kita Kartini. semboyan ibu kita Kartini. Nah, aku emansipasi wanita. Emansipasi wanita. Emansipasi wanita niku Apa? perjuangane, Mak. Perjuangan, yo. Menyetarakan pendidikan zaman dahulu kan waktu zaman Iya. Belanda itu kan yang boleh sekolah itu hanya kaum pria. lanang saja. Iya. Akhirnya Ibu kita Kartini memiliki maksudnya kemauan dan tekad bagaimana caranya wanita-wanita Indonesia itu bisa sejajar, setara, maksudnya dalam arti pendidikannya tidak kalah dengan pria-pria zaman dulu maksudnya ngono. Maaf kalau salah Nggih, nggih. itu kan dari orang Jawa kan. Nggih. Oh, tapi kok bisa menyeluruh? Ya ini Bu. Lah mungkin perjuangannya Ibu kita Kartini kan dari tanah Jawa. Mungkin perjuangan beliau itu diperuntukkan untuk seluruh kaum wanita dimanapun berada. Jadi memperjuangkan supaya wanita itu tidak kalah, Mak. Tidak kalah dengan laki-laki setara dengan pendidikannya, kepintarannya. Julukane seorang Ibu Kartini ki opo ngono lho. Apa yo? Apa pemirsa julukane? Kaya ndek niki kaya duwe kayak kok aku krungu kok Bu kok sekolah ki kok Ibu Dikekang. Kartini ki jenenge opo ngono lho Bu.
Lo dek mboten dulu Mak. Enek kok emansipasi wanita Emansipasi wanita. Apa ya? Gini jenengan tek permainan mak sih Google teng pundi mak permainan pemirsa. Enek gambar kucing, gambar opo lho pemirsa ning ndi lah nek goleki Julukan Ibu kita Kartini. Oh. Wis ngono ae. Apa jenenge? Kayak eneng Bu julukane Bu. dengan iki gambare fotone ngoten niku. Gambar. Jenenge apa, Bu? Kita Kartini putri sejati. Apa putri sejati nak wis aku? Nah, aku nek julukanku Jenenge ibu-ibu PKK, ibu-ibu perpersa jablokan. Mak Jenengan jenengane masak julukane jenengane banyak sekali. Ibu-ibu luar angkasa, ibu-ibu kuat, ibu-ibu apa mak perkontenan masak, ibu-ibu wayahe mangan siji sampai pirang atus kuwi pemirsa. Hampir Julukane 300. iki hampir 300. Nggih. Mak iki luar angkasa tenan iki. Pinjai iki terus nasib ya. Jenengane wis pun termasuk emansipasi wanita. Emansipasi Mak, wanita. setara kedudukannya jenengan nggih bisa mencari nafkah loh Bisa iya. menjadi seorang membantu ibu. ekonomi keluarga juga Motivasi jenengan, untuk menjadi seorang pemburu dolar. lah motivasi pemburu dolar loh ngene iki lho aku Terus wis dadi jadi melok-melok aku ini malah pengen tangguh kaya mae tapi aku go pede pemirsa tenan sampean melihat secara langsung nek ketemu Mak Damis sampean dijak ning pasar langsung ngeplok ning pasar nganggo baju ibaratnya baju ngamen popo langsung wani pemirsa lah nek aku ki undal-undul wedi engko ndang piye dadi pikiranku ki jek kerdil pemirsa urung iso dadi entertainer Aku akan membangun anak-anakku, membangun tetanggaku. Apakah mentalnya apa sekuat aku? Kan aku berarti ya los, waduh. Iki apa? wong enek sing rasani Anak Mak Damis belakang. langsung disekak mbek Repa wis. Langsung disokak enek wong rasani langsung to the point mbek Mak Damis. Tek pijet, war. Loh, niki anu Bu Yuni. Niku besane Bu Damis wingi saking mriki. Oh alah Mak Damis ki to, sing wonge betah isen. Kenapa Mas rasane Mak Damis ngerasani wong betah isen, wong yo ora ngrugikno sampean. Repa langsung ngoten. Ya kok betah isen lho. Justru aku ki wedi apa kaya Mak Damis ra iso. Nek Repa wonge langsung tas-tas. Lah ngopo? Sampeyan rasane ngono, oh betah isen ora ngerugikke sampean wae lho. Oh betah seno ora gendam nek bojone wong lho, Bu. Nah. Kena Nganu kan kaya kena rahasia. kecuali sing neko-neko kalau mak iki wong cara ngono ki perkontenan cah pemirsa. Perkontaran gede-gede ya. Kurang karuan wong iso kaya mak pemirsa. Dalam arti mentale lho pemirsa. Sing penting nang Mentale lho. Nggih betul mak betul. Nek iso ki malah iso berguna kanggo wong liya awake dhewe ngonten ngene, anak sing delok untuk dhuwit yo Dibagi-bagi neh nek mak iso. Ya sithik eding lah kono sithik kene sithik ngoten. Kula pikiranku ngoten, mboten pikiran nek kira-kira aku tak wirang-wirang dhewe. Oh. Aku sing ngarani ngeten. Yes. Gitu. Nggih, Bu. Tapi jiwa ngoten niku jarang. Kan los tenanan niku. Gitu sih enten rime nggih mak nggih yo. Los kan delok-delok pemirsa iki los karena memang untuk konten, bukan los terus diumbar sing ora-ora. Ya ben ajak Yuna yuk Bu kita Kartini Nah, nang nggih. di luar kabar kuwi yo konten iki, bagi konten iki wis tak warai guys, tapi Bu ini gak mau. Gak mau jane kan iso Terus tenan. bingung pemirsa. Ayo masalah konten ini Ayo gampang. mulai. Akan tetap ditonton. Pemirsa iki apa yang nonton konten-konten itu? Ya ibu tak melok Kartininan ya. Apa sih, Mbak? Ora usah mikir kumban. Enggak. Kumban kan iso diumbah sesuk le, Nduk. Ora bisa. Lah wong kathok yo cek duwe. Nah, mbok umbah berarti mah. Gak betah. Tapi dek kan kene jute betah ya.
Pas Mbak Indah meteng ke jute yo nyatane yo. Nggih, betul saleh nyatane mbah-mbah tang mriki. Mbah tang mriki boleh. Boleh. Saiki ne Ibu tak melok mak Saiki yo wis ngontem gede. mau ayo mulai Bu, yo mbah. Yo ning omah. Dorone wayang njaluk mangan. Alah alasane wagi pemirsa. Guyon iki jane sing dieksplor akeh lho yo pamane. Mbak Su dipacaki, Mbak Dewi dipacaki, Reva dipacaki. Ibaratnya ngono kan. Nek trimo konten iku iso gentenan. Nggih. Engko konten iki macak-macak. Saling mendukung. Nggih. Kan akeh Nggih, bayi. bayi Wis salah. ta, raketan guyon-guyonan kok jopo bisa. Semua tuh bisa. Nggih. Raketan kok jopo, ayo guyon-guyonan macak Kartini. Nah, Nah, terus nyanyi nggih. Kartini, mau nggone konten Bu Yuni nyanyi. Konten. Apa kok sing konten Game. game. Nah, Iso anggo macak Kartini. Kontenan Repa Bu Yuni. Bisa sebenarnya besok kan nganggo tripod. Nganggo tripod, ngono. pemirsa. Iya. Pokoknya momen-momen ini ki isi lah Bu. Nggih. Oh, hari Kartini, hari opo, sak isane Nggih. di rumah bisa. Nggih. Kula ketinggalan teng griya tesih gadah baju sing nika lho Mak sing sarung-sarung jenengan nika lho Mak. Lah nika apa karo mangan bubur niku. Megat niku. Aku tak megat, Kali megat. niku kali Ngarep tripod ngapur. Kamera mangan bubur iku lho pemirsa bubur telo ungu kuwi. Oh, balapan ambek anu Mbah Yi nyunggi-nyunggi tampah apa nyunggi-nyunggi karung. Kali Ngono ambek lho. kebayang. Aku kebayang. Pokoknya tak kayak ide lah Bu Yuni, apakah nanti ada ide semacam itu Bu Yuni, kita lihat saja nanti ya gitu kok soalnya ki aduh kadang Mbah Yi ayo Bu gawe. Aduh ini awakku loro kabeh mboten sios. Betul jenenge ada Kula macam. isi dhewe. Tapi Oh. ketinggalan mungkin tak isi dhewe Mak niku Kartini niku. Kartine ki anu Bu, juga lah punya abek bayi, Nggih. raketan kok gerdu, kok kayak Nggih. tripod. Nggih. Ayo bayi nyanyi Bu kita Kartini. Nah, nggih nek niku saged. ngono. Gue kalau jak nyanyi-nyanyi kok Nggih. saged Lah, banget. sak isane ta Bu, Nyanyi. kalau pancene yo. Nggih, mungkin Bahi kersane kudungan kula sing macak, terus Bahi mengke kula jak makem bubur niku wau to, bubur telo ungu niku, conacani. Ajane personelane Bu Yuni ki Banyak. wakeh. Personile banyak. Kok ora kadung rumpuk Bu, tapi Nggih. repot sakit kok nggih. Tapi Repa nembe sakit. Hmm. Bunda Dewi ndek wingi nggih nembe bakdo berobat. Saking Ngawi tenggene saraf niku lho. Dadose nggih iki di tengah teng Ngawi nggih? Nggih teng Ngawi wingi. Anak aben-abenen. Anten Nggih. turune kula ngikrungu. Dikandani permisan dari hari nang Ngawi nang mbok apa ngono lho. Paringi seger waras niku. Jeneng golek tombo. Golek tombo pemirsa sak uni-unine dikandani. Teng mriko diparani. Kok ning kono diparani. Nek Mbak Dewi Binatara cocok kula tak mriko. Nggih, mengke tak takote rasane pripun. Nggih, kula tak melok sikilku kene iki lho Bu. Nek kula malah niki mak ajeng ngobatke vertigo niku. Lah, Soale kan hubungane kuwi. niki kan pun nate stroke sing mriki niki tesih bengkong niki. Niki tesih bengkong ngeten. Lah, nggih. Jembet nggih. Lah, Kula nek nggih, anu kok. niki Kula tak ringan nggih. Nek kadung vertigo Wah, wah kula take kula nggih. jenengan kula Nggih. nek olah coba bareng Nggih, bareng nggih, kalian bareng. kula. Nggih. Mungkin mak Mungkin tanglet njajal Mbak Dewi. pengen sehat pemirsa, awake dhewe iki pengen sehat. Golek tombo. Tuwek-tuwek nek awake sehat untuk pemirsa. Ndelok anak, putu, cucu, cicit. Insyaallah Pak Isane. sak isane. Wis konten-konten jumuk lah ngeten. Jumolah pemirsa. Nggih pun pemirsa Kontene- demikian nggih kontene Yo pun. ngono kuwi. Kontene yo kaya aku. Gabuk-gabuk pateni tan. Gabuk-gabuk kok tutupno kono colot rono. Engko ditutup apa kono kan. Gabuk-gabuk ciri mae. Gabuk-gabuk ki campur-campur pemirsa. Mbah apa ngeten iki tanggane kula sing kaose kuning pun galau mak pun ngajak. Ayo dong mulai Bu, ayo dong mulai Bu, aku pengen ubah-ubah, pengen ubah-ubah. Nggih. Aku ki sabar pemirsa. Bukannya aku gak iso keras Mbak Intan, aku keras sekali asline Mbak Intan iki. Tak tegasi tapi piye neh nggih awake dhewe. galak yo galak. Tapi karena nggih memang anak ngene iki nggih yes kudu iso nyorteni lah pemirsa. Duwe karep kadang deksak nyet pemirsa. Intan aja ngono tan. Iki kleru tan. Iki ngene tan ngene. Iki wis aku lek sak semampuku lek pemirsa. Tapi yes ngene iki lah. Nggih pun pemirsa doa terbaik untuk jenengan semua. Sampun kan. Betul. Kesapi Mbak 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 Bos. Intan pengen apa tak tekok? Intan pengen mulai pengen apa? Bu,
Mbak. Terus karo pengen dimasakno ibu apa? Jangan terong. Lah jangan terong ngenes sesuai ibu lak melumut. Iku apa? Apa? Mau karo jangannya apa? Juga sing kok pengine apa? Sop, asam. Enggak. Sambel terong sop. Sambal terong. Oh, sambal terong. Terus karo ndoke diceploki siji-siji ngono. Jondok kae iki wis jerawatan. Tempe. Aja ndok kae. Aja ndok kae kok jerawatan. Aja iwak, Bu, untukku lara. Aja daging, Bu, untukku cekot-cekot. Aku ki po alah mbok. Tempe. Paling senengane tempe. Tempe niku nggih dipacem, digoreng, didamel kering, kering tempe. Lombok ijo kali soun ngoten niku wis. Sing disayur, ngerti apa? Orang bliur ke tempe. Ya pas, Mbak. Wis sampun, ambek nugget wis. Nggih pun pemirsa pamit dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun mak kok Oh, gimana apa, Dok? Ambil lagi loh. Sampun derek. Sampun Mbak Mur, pinten meneh Mbak? 16. Alah empun Kurang. Jeng kersane anu kalau dosa. Walah empun tak pun. Wes gawa. Aja, satu saja mak, satu saja ampun mak. Niki oleh-oleh jenengan pun Intan jangan Intan. Ayo Intan. Ora tak masak sayur terang. Pon di sini, di sini aja. Intan duduk sing apik. Intan iya wis kok dipamper bareng wis. Duduk. Di rumah. Iki lho kamerane. Kak Popo. Nah. Kan mau dikei mandor. Ki mak dame sing itu. Kita kasihkan kita. Direne mae kok popo Mandor kok duduk lho. Angger ning gone make mesti rampok make. Ayo, make nek mbok rampok terus nggih. Ayo. Borong. Apa, Mak? Apa? Iwak. Iku apa? Tesek teng freezer, Mak. Oh, Nggih. tesih. Nika Dek Dewi setunggal bungkus, Mbak Nyi setunggal bungkus. Kula cumine setunggal bungkus nika. Kalih enten iwak melih nika oleh napa? Iwak layang-layang, iwak kemblung. Iwak kembung. Kembung. Nggih, masih mengke nek didamel konten Mak, mengke saged nge-review ngajak Majah ngoten. Pun ini Majah tesek Macah repot. lagi. Majah lagi pokoknya. Pokoknya Majah Udah terus, kita. guys. Ceritane Majah terus pokoknya. Es. Guys. Matur nuwun Mak, jenengan hari ini saya rampok lagi. Rampok apa? Dan iki rampok senyum. Nggih, anu teles Mbak Intan. Bapak anak gimana desa teles? Ngapal? Enggak. Tenan? Banyuku kok tak sithik. Oh, yo. Kok nek kepleset. Kok nek kepleset? Ya wis ya Dun ya, Ya, nanti ampun, masak pemirsa. jangan terong. Aku tak sambel, Nduk. Nggih, Mak, monggo. Kapan? Monggo Ibu nek seneng dolani. Kapan? Sok apa Nduk enake? Iya. Enake sok Apa apa? lah, Mak? Ero. Pas dijak jalan-jalan ya, Tan. Tembasno bakso, Mak. Senane bakso soon. Nah iya, engko nek nenggok kene, engko melok Kartinian, tumbas bakso. Iya, Ibu tak melok macak Kartini. Wah, Ya. pulang Ya, aja. Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kaya piro, Pak? Tasya. Alhamdulillah. Untuk piro, Pak? Ngoten niku Pak langsung jan sayang, Mak. Ngoten. Alah, Bu. Mencium asbat monggo. Alah, Mbok langsung disayang. sana dikek Jangan takut kekek ya Ci Anwar saya. Langsung niku justru niku baune niku mencium bau surga jengben. Langsung disuwayang serap ngoten lho. Nggih nggih pemirsa. Rasa mencium suami niku sama Oh, saja betul, dengan kanjeng. pahalanya dengan mencium asbar. Kanjeng Mencium apa? apa? Ka'bah. Tanggal. Banyune kok ketok iki wong terima dienggo nggo ngalor ngidul ngoten niku. Niki malah ndek wingi niku lho. Apa kulkas nembe didandakke ampun Nggih. bosok bayar 250. Kulkas es. Nggih, Lah, Mak. niku sing dingin, engko tak celukne sing niku Alung mawon. jenengan celuknya niku lak ampun. Wah, Wis didandakno. dandakno kok ya ora. Mekan neh aku ngantek kono mekamu. Nggih, Kok pun pemirsa. jenengan? Mumpun sampun, Mak, mumpun. Niki pun nggih kiring aja Jagung-jagung, umbah-umbah guys. pemirsa.
Nggih pun pemirsa matur nuwun nggih Mak Nggih, jenengan sami-sami. iki mah karena ada sesuatu aku ki enek ape membenekkan sesuatu minta tolong ke Mae ternyata Mbak Deni tidak ada di rumah ditelepon ke Mbak Manuhara ya tidak bisa terus akhirnya tidak jadi menjanjani sesuatu pokoknya nggih nggih pun kami pamit dulu nggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cus tolong dong lho Mak malah jenenge Mbak malah jenengan Mbak Mur suwun Mbak Mur Sampun